Mulyo. Lindrumolah bumi bengkah, ombak angrunjak anggulung bumi, nyebar pepati, nyebar goreh, gelisah poro manuso. Keh soman podo congrah, keh broyo podo patudon, tengkah tinengkah, diyo diniyo. Udan tangis banjir prihatin. Koko Prabu, Koko Prabu. Saking tetepian rumaos was sumelang raos kawula Koko Prabu. Darunanipun menopo ewadene Koko Prabu sajak sundrut pasuryanipun Koko Prabu kadanging sun Yayi Lesmono soko pangimuting pun kakang saklawase aku humadeg Nara Dipa
hangayomi sagung kawula ing Pancawati sepisan durung nate kawula Pancawati nandhang kacintrakan kahananing para kawula hamung padha ngrasakake nikmat lan mupangat kalimputan karto toto raharjo kang sarto tentrem. Oh Lesmono, nanging dina iki tinemune kahanan kang sarwa prayoga mau tanpa tilas hawit kawula padha salang tunjang lumayu anjing kiri bebendu pagebluk mayang koro kang awujud pangamu ing alam kang padha nyuntak kamurkane marang jalma manungsa Lesmono boyo iki welak ing jagat hawit dedosa kang ndak sandang kaluputan kang ndak sunggiyayi Koko Prabu sejatosipun ingkang rayu ing raosaken kawontenan ingkang kados mekaten lajeng miturut pemanggih paduka Koko Prabu ngenani kawontenan ingkang kados mekaten kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu kang rayin namung derek kemawon menapa ingkang dados kersa paduka bareng ingsun niti priksa angulati lelakon kang wus kawuri duknat kala semana Pancawati anane mung karaharjan lan katentreman awit anggonku jumeneng nalon nalendra tinunggon dening Kyai Sumaya ya Kakang Semar Koko Prabu iyo Yayi kepriye menawi kados to mekaten ingkang saged damel tata tentrem raharjaning negari Pancawati menika Kyai Semar keparengipun rayi badhe ngupadi wonten pundi dununging Kyai Badranaya Koko Prabu yo Yayi Lesmono banget prayoga aturira mula kang saka kuwi dina iki jeneng sira ndak sampiri jejiban lamun kudu ngubengi jagat tepung gelang taunana windanana jopati bali lamun durung bisa mboyongi Kakang Badranaya Lesmono pangestu paduka ing sanget kula pundi kau dati jejimat kawula Koko Prabu pun rayi Lesmono nyuwun pamit Koko Prabu Ora kena minggu
gandrang minggreng kutu mantep saratanipun setyo bekti marang Gusti padha mitu raja pakon Maha Prabu Duryudana Suharton Suhartata pitolohan inggih nagari pundhita ingkang kaekwati dasa Kurawa Eka makandheh adek ingkang kaping sepisan ing nagari Ngastina Gajah Oyo liman benawi ing Kuru Janggala sinten to ingkang sasana ing kono tu punika pembareping sang Tetorastra juluk Prabu Duryudana Kurupati Anggendari Sutoyo Destolastratmaja ya Kurawa Indra Narendra Berbondo Berbandu Berbondo numpuk Rono Picis Berbandu Sugih Kadang Paranditan Marsudi Ngreh Toto Krami Marma Para Kurawa Samya Sumungah Sesungaran Adigang Adigung Adiguna Ngendel Ndelake Nujuri Sajuga Animbali Ingkang Paman Arya Sengkumi Pandhita ing saka lima begawan Drona tuwin ingkang raka ing Ngawangga Narpati Basukarna adoh ing awe praanggung rinaketake Oh.
ruming mulat yang ruming mulat kula aturi sor hari Pati Mas Soekarno nuning jeng mangestu kamulyayi Prabu kawan renesan kawan Durno imur kula wonten dawuh pangandika matur pinarak lenggah ingkang sekitu ampun tido opo penembah saking dawuh pangandika paduka kula anak nan sinuwun paduka Paman Hariyusman timbalan ingkang adawu sinuwun maniro pakeniro pici mangayun mangarso ono ngarsaling sun nggih awet berkah saha pangestu paduka sowan kula kali sing rubeda terutama alih ing wekdal samangke praja ngestinga ketinggal ayam tentrem mboten wonten kawula ingkang kekirangan boga tuwin wastra sinuwun kabeh kang sira aturake horno ngarsaning sun kuwi kasunyatan apa mun gawe-gawe dimenentuk pangalembune Prabu Duryudana man ariyo menika sedaya kasunyatan redana saking pamarintah nggih sampun kula saken dhateng kawula mboten namung redana sedaya sandang kelawan pangan nggih sampun kula saken dhateng para kawula sinuwun nanging mestine kabeh para kawula ing astina yen redana mono wis tekan lan redana wis kaparingake ana para kawula kabeh mestine kahanan praja ngestina ora tintrim kaya mangkene kabeh padha aluk luwe kabeh padha ora bisa mangan seksinipun menika le dursasana menika le aku iki piye to ajujune iya to makne gondel kawula aja sambat keluwen. Lah nyatane wis tak soke kabeh lho. Yen mestine paman Hariyo mangerteni. Lan anjihake dhewe. Kepiye mungguh kahananing para kawula ing Ngastina. Kok Prabu. Bareng matur kok Prabu. Wah, Dursasana kadhangku ing kene wektu dina iki tak keparengake kowe matur kanthi jumeneng. Wah, hai. Krungu ora? Cuma nengi ngadek. Waduh. Oh, badan penak ulo. Tak kepareng lagi. Waduh. Waya. Wash. Rodo maju, Sabtoro. Rodo maju. Tuk rikolo semono, kue matur, ono ngarsaning sun. Saiki babar nono kini. Lah, niki kok, Prabu. Sejatosipun menika benten kahanane. Itu nipi. Ah, babagan Redana papan sanglas sak karepe dhewe kuwi mboten wonten niku. Kok ora ono kepiye? Lah wong niku manseng kuwi niku ngawur. Piye? Yen nenek sayembara. Wah, bebungae Redana ora diwenehke go mlayu. Aku ora mbok kei kok. Engko apa? Pun bola bali niku. Wis ngengingi saiki ana ing Ngastina iki kepecah ing panca baya. Paceklik tumomone Ngastina iki piye jancane? Samsaya niku. Saniki dibuktekake mawon. Nika omahe sing ten desa.
Wom magrong-magrong hari ini. Redono ki meratekan para kawula ning digantongi Paman Hayu. Niku. Sedaya. Omahmu sta renovasi lho. Renek opo? Paman Hayu. Timbalan ingkang adawu. Aku takon marang kowe. Ana ing praja Ngastina. Kowe duwe palungguhan opo, Manari? Pepatih. Patih pindani ratu kangong kowo loro sing mestine dadi pepayung agung ana ing praja Ngastina lan mayungi kabeh para kawula ing Ngastina. Gini, redono-redono sing kudune diparingake ning kawula ta kemplok dhewe. Kilah. Oh, lho, adijuni. Lah ning gondel piye? Lah kowe iki saben dina ning Sukolemo njaluk wejangan aku. Lah kok tumindakmu malah singlar saka ing bebener kuwi piye? Sik-sik rene. Kowe iki karo aku iki padha kong kali kong lho. Ora iso. Kok iso malah nyalahne aku lho. Lah wong bondo kuwi sing bondo negara kuwi sing nggawa kowe. Kok didum rata. Eh. Mah. Dumrata, ora tau kok dumrata. Iki ora cengengesan. Ratu ing Ngastina kuwi mayungi para kawula sak kukupan ning praja Ngastina. Kuwi dadi ratu kang angka loro, mestine bisa mayungi marang kawula ing Ngastina. Mergo ngopo? Yo tumindakmu kuwi ditiru karo antek-antek iseng kuni nayaganing praja padha wis mlinger kiblate mergo ora iso njejegake marang Baranatan. Lah kowe rungokno. Ya tak rungokke. Kula melu nyeneni, kula melu nyeneni. Ya kaya mangkene iki ratu ngendika. Saur manuk dewi-dewi. Aliyo. Man Aryo. Nggih, timbalan dawuh. Maju kene. Ning kene kuwi iso bloko. Tenane redana-redana sing diwenehke para kawula kuwi mlayu ning endi? Yen kowe ora bloko tak kesok gulumu ning kene. Nggih. Nggih rekening kula. Wong rabi meneh iki. Lah ra tenan to. Kilap kok. Kilap apa? Kilap. Ayo mangkene iki. Sing ngarai bencana tumibuh ana ing Alengka. Ana ing praja Ngastina. Jebul para punggawa, jebul para nayakaning praja wis padha bingkong akeh marang Pranatan. Wah, napek arai cocok mitrane Prabu Duryudana yen man. Nggih. Aja dibaleni. Nggih. Nanging semono iki negara yen ing mengkune kowe antuk pidana mestine kudu dilakoni, kudu dadi conto ning para kawula. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Wan. Tentang pengendika cinyuun kelampain praja Ngastina kados pagebluk mayang koro kang tumemu para kawula esuk loro sore tekaning pati sore loyo esuk tumekaning praloyo paduka dados pujangganing praja Ngastina kados pundi mriku bapa. Wolol kentas soalo gembol monyor mon emprit gantil buntute omah joglo kepareng monjo atur sinuwun nggih ing rikala kula dinten anggara manis pikantuk wangsit ingkang wewancan saking dewa praja paduka menika saged ayem tentrem gemah ripah lajinawi menawi kecondokan dewa ingkang pangawak titah, titah ingkang pangawak dewa. Inggih menika Lurah Badranaya, inggih Lurah Semar, tiyang boga sampir sinuwun. Kados
negari Ngestina badhe waloyo temah Jati, Jati temah Nirmala, menawi to katengganan dening kakekne Semar. Nuwun nggih. Kaluhuran mekaten. Jagat Dewa Batur wasisaning Batara Jagat. Ngestina Maha Prabu Duryudana. Alon angan diko duh Yai Werkodara. Oh, den kepareng kene sikron cucuk Dayang Drona. Oh, Panariyo timbalan ingkang ada sinuwun. Ana ing Ngestina kene Duryudana ra pitaya kabeh ana nayakaning praja kalebu kowe Paman Haryo wis nggokke peranatan tak boyongi dhewe Paman. Ampun ampun Kakang Prabu. Kanjeng Prabu. Waduh. Wah. Kula aturi cara. Aturan lenggah ingkang prayogi. Menapa Yai Prabu mboten mangertosi menawi wonten Basukarna tebih saking Ngawangga suwan wonten ing Praja Ngastina endah keplok ing para kawula wonten Ratu Ngupadi mongsa Semar kula menika Senopati. Kula sagah nyuwunaken Kyai Semar. Waduh. Kangga Narpati. Wah. Kados siniram tirta ingkang wayu setahun satemah asrep saran kuning badanipun Duryudana. Menawi to mekaten Kangga Narpati kula borongaken apakan Kyai Semar dumunduk oleh Praja Ngestina. Ampun kuwatos Yai Prabu, saderengipun surup surya kula sampun nyuwunaken Kyai Semar. Kula nyuwun pamit. Mingset ajeng napa Paman Haryo? Kula nderekaken tindakipun ing Kang Raka. Kowe arep lumamanungi ngono apa piye? Heeh, makne gondel. Wektine iki. Nggih. Ingsun ora parentah marang Paman Haryo. Kowe arep mangkat yo karepmu, ora yo karepmu. Ora gawe. Kowe iki dur. Monggo gogoro kowe meneng wae ora apa-apa janoko. Oh ben. Ae ngene. Kowe iki aja kaya bocah cilik. Kantinen adi-adimu derekna pun paman. Apa? Dereke aku no. Apa? Boyong Semar no. Melu o? Melu. Oh, gawean meneh ya. Ya, budak cilik iki aja. Ayo, Di. Ambut saya di. Hai. Thank you.
Hey, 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 yo!